Ya, sakit tampil ya. Oke. Okay. Terus niki mau sakwise kembang kenomo, dur kembang telase, terus kembang nopo? Ka kantil kondo kumadil kantil kali wong tuane. Sing ibu wis tau nusawu nanggut musoni didik putrani kertoso bapak nanggut gawe miponangi tanpa kenal wayah dinukupi putra putrine. Mungkin aku niku dur kembang mawar, kembang mawar niku nusawu fadilai ke doiling-iling sesok si bakal digowo nang alam kubur ke opo. Amal kesainan putra ingin alim kali napa bu ilmu sikman manfaat terus ya. Kalau ibu-ibu ini bakalnya nopo wong tua liwa bakalnya nyakup kabeh. Tahun-tahunnya pun jenengan cekali. Siji ilmu otomatis wong guru sing utama madrasah yang pertama akan di putra putri ini ku ibu alhamdulillah. Nopo kali sotako anggun bingung ibu ini orang tenagane, ya nyusewu masakane, ya ngadeni garwane ngumbah-ngumbahi putra putri ini gak sotako, terus ibu ini Allah wabar nyusewu anak sing soleh, lah niki jenengnya besok nak kagungan putra supaya anak sing soleh niki nak ngaji biasa nak mengaji dijak itu nak sekolah pilih, no sekolah sing nyusewu pelajarannya sing akeh pun agamanya syukur kaki pondok pesantren ojo bangga matematika anak ini profira apa ojo bangga bahasa Inggris nyusewu alfateka kenapa belum baik jadi mau ngertes anak-anak itu alfateka harus siap alfateka bener itu soalnya nopo sesuk kita bakal balik nang kong tua terpunti nanti dikubur ke misal kong pilih kan ini diwacake matematika bahasa Inggris Al-Quran ah berarti anak sing pinter agama mesti pinter maca Al-Quran mulai ini jenengan wajib mendidik putra putrine mengerti agama sesuk bakal itu ngake wong tua kanti Al-Quran insya Allah kateri ku antar kijing kaya sing kijing wawah niko antar sing musrik-musrik ya pak kiai apa ini kuburan kok dodok ini kijing kijing niku nak diwalik wong bocok Jawa niku dadi jeng iki i jeng dadi jeng nak niku sing semare teng riku bapak nak niku sing semare niku simbah kaku mbah putri jeng iki lho sik ninggali semene okehe jeng iki lho nak ibu sik nglairke aku jeng iki lho nak bapak kuwi sing ngukir jiwa ragaku terus ngoten dadi jenengan ora tak sak cilik ati rasa nyun sewu dok nyun jenengan kok niku dimusik-musik rasa wedi pun terus kemawon nek tahlilan angin pun jarok mako ngopo menyang mboten masalah ngopong menyan itu gak dimusik-musik ya pak ya sebabnya ada yang gue pengerti ya nak ngopong menyan itu menyan di pakanannya setan ya Allah ilallah sejarah nanti setan makan menyan ini orang-orang malah berita yang terakhir itu kalau topon itu setan ini saya ini pegang makan menyan ini senangnya saya ini kerdusan tas cilik ini konjernya atau menerlengu duduk dengan kok Allah Akbar. Mulai ini saya udah orang tuh sejarah. Niku anter di layar di Kanjeng Nabi. Niku remen nak tindak terbesit tempat jenisnya tenegi ngagem minyak wangi. Minyak wangi ini niku jenisnya misik. Misik niku saya botol sampai tenegi cili kan tenegi. Sing asli termekar kok jutaan regane. Nanti niku ukuran real. Tembriki ini kan boleh sing asli rau no. Anggolek kau sing gandani kau Kanjeng Nabi ini minyak misik niku botol nonton. Nah kali kan jesu kan kali Joko dibake si ambunya member-member nopo minyak lagu bulannya gampang yang pasar ini kuku sak bongkar itu cuma bukiran-bukiran nyadrana gitu nah jenang kita nih gondo minyak minyak lagu ini persis kaya gambarnya minyak mesin si dagang Kanjeng Nabi ikannya lu Joko kok ngerti Kanjeng Nabi kok betul minyak mesin mertu nak gambarnya wangi dia sholat sakit kusuk dia dolo sakit kusuk kok ngoten saniki bandingke mangke jenengan lungguh donga ning kandang sapi. Beda kandane mesti beda kahanane lho ngoten. Kula mboten wonten piyambak bawa nyusun ngobong menyang kok rusak-rusak ngono. Gandane niku kaya gandane minyak mesik kula nak piyambak donga ning kuburan iso kusuk. Narane kene ora tak tongke megah. Bagaimana Jogja kan? Wah, dia semua paham-paham anjaran itu saya kogak semua penting ini tuh gagal ini persatu kembali dengan adat ulama dan sering gagah-gagah lewat ini
masjid megah-megah ning pucuk gunung kaya ngono diati. Allah masyarakatipun rukun ya Allah. Ngeten iki lho Bu. Aja dilunturke. Tegese dijaga kanthi bareng-bareng terus ya Bu nggih. Nggih, monggo bareng-bareng. Niki kula njenengan kabeh len jaga persatuan kalih kerukunan napa? Ya niku nderek sing dados amal-amalipun ahli sunnah wal jamaah tahlilan niku rukun mergo kula sak jeking urip ngeten iki mboten nonton berita bentrok antar grup tahlilan kana. Nah kerengan taburan antar remaja geng motor oke. Okay. Tapi kalau babak baru sing kaitane pun kali agami dereng ati ngremu. Hadroh barang niku monggo mriku wonten terus nggih. Mergo teng mriku hadroh niku mewujudkan cinta terhadap Kanjeng Nabi, kesenian dipadu dengan selawat al berjanji lan sabenggalanipun. Topeng ireng silakan niku budaya akan kita agama Islam. Wayangan, ketoprakan silakan ngadirakake. Boten masalah. Selagi pondok pesantren wonten ing Tegal Rejo kemawon, nek boten nonton Covid, biasanya ngeten niki nganake pengajian itu dino pitung wengi kalih kesenian terus toh. Nah, niku pun diawali niku napa? Nasabipun saking penerus-penerusipun alim ulama zaman rumiyin. Nanti niku niku titipan kula yuk budaya lokal mriki tahlilan, kendurenan, nyadran sing terselantun diteruske. Nggih napa? Nggih gawe obor anak putune awake dhewe mendo seneng rukun, mendo seneng rukun. Nah, nek ngaten niku napa nggih wonten ilmune Pak Kiai kendurenan wonten. Siji tenggen kendurenan niku mesti wonten tumpeng terus nggih. Tumpeng niku napa maknane? Yuk dibuka. Tumpeng niku kula njenengan kabeh kondho nglakoni sing dadi sifat ngibadahi Kanjeng Nabi. Tegese napa? Kanjeng Nabi niku le salat tanpa kendhat, wajibe tambah sunate. Mula kula njenengan kabeh supaya nek ora keri ana apa mboten rukuk kali sing dadi sifat Kanjeng Nabi, sik sitok kalih Mekah riko kadonan kalih Madinah kadoan niki men do kelingan kula ditinggali tumpeng. Tumpeng niku saka tembung asli saking sitok mriki saking Mbah Sarat jenenge napa Bu? Tumpeng niku limang wektu kudu mem baleni limang wektu kudu ape napa lho? Ape musrike endi? Ora ana musrike. Meneh bak tumpeng teng niku keke gonte do nak iki tampil wong niku ana gudangan ana jajanan pasar perono-ono darang nggih. Niku napa maknane? Piantun iki nak limang wektu mumpeng nggih. Minas samani wal ardi jabang. Napa? Rezeki ini bakal dijamin dening Gusti Allah sak kupunge bumi iki habar tenan iki. Allahu akbar. Mergo napa salate mumpeng rezekine lancar. Allahumma amin iki. Nggih, terus teng niku sandine wonten meneh sing mekungkung kae sapa? Nah, ning kene jenenge ingkung jenengan pirsa nggih, Bu nggih. Ingkung niku saka napa? Ayam. Pitik-pitik kena werna loro, nalika urip ana sing manut ana sing bener. Nggih ta? Sing bener iku ora manut karo sing duwe, nggih ta? Dadi nek sing bener niku contone gaweane ngeker-ngeker pawon. Dibusak layu ning ngarepan, weh nelek kowe munggah meja. Pitike sing duwe dhewe sak kecekle kepengin bengkolan kok nggih ta? Mergo ora manut karo sing duwe. Nek pitik iki duwe, apa manut karo sing duwe dicekel-cekel anteng. Dikalungi peso bismillahirrahmanirrahim kelekter kaya muni keok kaya muni Allah ngono. Pitik kok orang muni Allah ini kaya muni keok kaya. Nah terus di jenengan nopo dibodoli wulune terus di utuhke dadi ingkung munggah meja manut karo sing duwe nggih to munggah meja sak jete urip nganti tekan kuwo kaya ngeten iki durung nate kula niku mirsani ana wong kok wani bandel ingkung iki. Napa maknane? Nyawa kuwi nak manut karo sing duwe nyawa bakale mulya kaya iku. Malah kepokoro ingkung niki lho wonten perangan sik maune jiji. Ning basan wis dadi ingkung kuwi dadi jujukan empuk tur gurih dene. Jenenge kok napa, Bu? Kok silit ngawur wae. Jenenge Bro Bruto. Ya Allah. Ya Allah jenenge beda-beda nang ngene iki. Brutu mulane jenengan dar brutu kuwi aja kelingan gak iso uripe. Wong pitik gak iso uripe brutu kuwi brut metu kok. Nah, mulane sing maune jijiki
Mbak San manut karo sing gembul yo dadi jujukan mergo empuk karo duwe dhewe. Napa manane? Nyawa nak manut karo sing duwe nyawa, mula kaya ngopo derajate bakal diangkat dening sing duwe derajat Gusti Allah mergo manut nyawane karo sing duwe nyawa. Disindir meneh. Yanto sing raman kaya nyawane karo sing duwe nyawa, wa wa ila yak minu asfaro, napa dipadake kaya kewan sing paling nyebai nang donya jenenge kewan jaran. Kok kewan jaran kok nyebai anjenengan kersane jaran. Niku ngalor ngidul ning pasar sepatonan sikil papa. Kocok motona, sabuan, ini lali ora. Nah, apa itu bubu? Mati kok jenengan? Apa no? Ya kan? Bunda, itu melayu ngalor gitu nih pasar. Mergolai, gitu? Orang kan, orang jauh dulu. Orang sepatonan rapo, kok mau ngono sandal? Orang sabuan rapo, kok nih kayaknya mau tebok? Orang kocok motona nggak popo. Mungkinnya padang kalau dalamnya halus ini katok ojo nanti lali apa maknanya? Katok ini ageman ateges agomo lakonono apa gunanya pangkat derajat? Apa gunanya bodo dunia ini agamanya kok lagi lakoni podo kalau dikat padahal kewan jenengi paham ya? Paham bisa kita lagi ya? Maka ini ada dua dimensi masjid ini papan mulia Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ketemu kali nabi-nabi sak dari ngantos bukit langit sapi itu awake dhewe aja nganti nglalekke sejarah pianten-pianten sepuh guru-guru panjenengan kabeh sing sampun buka cikal bakal wonten ing perdukuan Sintok Gantang Riki Allahumma amin ya jeng ditenangi bubuk asmoro kangge satuan banser mriki monggo dikubah ya bubuk asmoro terus siapke wayange Mas kangge terus Thank you.